kasusro saking kadipaten Ponorogo lek menika saben kabeh ujo wates kabeh ujo ujo kawetes dening Prabu Kalawasena Raja Sakti Pandra Gupta kang arep tegas bapak palu padhe sisane garibe Raja Sakti Pandra Gupta kang duwe bapak Adi Kang Adi Gupta ayo oleh pancak yang malocok pikir bocah bagus ayo suaneng kadipaten Kediri ger kota sing patih pujaba muda kawutus kaliyan Prabu Kalasewandana sapremang gerakan kusumaning biyah ayu sanggo langit Kodoyet marahit ngomir ayo kita jake yang lemangon kopur kau pating meletak bersuara di pecut ya sama timah kebasan marah negat yo belubuk ikon selabu ikan oo os ye e o Patih Pujaba Muda saking Kadipaten Ponorogo lek menika sampeyan Patih Pujaba Agung Raja Sakti Pandra Gupta ugi kang berbudi bawa laksana wadah timah wadah timah eluk eluk
Kabupaten Blangkaran ini sebab Kabupaten Ponorogo. Lek menikut nabimote kudung luar omorojo setimu berkumau satu mutuah edan di patet kedir satu nang berakat kusma ning ayu diri songgo lagi. Jaluk mungkin piye? Lah kowe bocah ayu-ayu kena yang pecut ya maniman. Lah kowe urung sauto arep njaluk sangu iki lah. Sing ndi? Lah kowe nyang rene arep nyapa kok mas sawang ya. Kono ning kuburan kono lek mas sawang. Sing muni turu mong ndi sing muni turu mong? Rene Bu. Tak sangoni. Hei!
Omong sing genah Mas. Lah kok meneng to Pak nek wong kula salam. Mripate iki duk cangkeme. Ya mripate nang kene Pak. Eh mripate yo. Lho. Kleru lho kuwi. Kok piye to Pak? Lah men maksud muti rokok ya kok ndedes cangkemmu. Kene iki wis Pak. Yo Pak, sorry. Mene mis. Wedok lho. Aku iki yang rene perkenalan dhisik lho. No, nami kula Pak Esek. Glundang glundung rong perkenalan yo. Ki lho Mbak Pak Esek. Jenengmu lho sapa? Pak Esek. Mosok Pak Esek. Nih. Tak slempene nang mburi. Lah irunge codot Pak, iki blasteran Amerika karo codot. Wira trimo pesek mlesek malan. Mergo tak gunjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Makone apa? Iki lekajate apa? Kajate napa, Pak? Lah kae tek kok Bos Deni. Oh, manten iki terus. Matane ndi? Oh, niki to. Lah, kuwi to. Ah, ki mantene Gus Danang, heeh. Didongakne piye mantene? Monggo, Gus. Lho, mandak mriki to. Didongakne sing apik piye? Yo ben mudhun dhisik. Anu, Kang. Ya, Bang. Oga-oga Mas Pah kaya ndi Marsa, Mang? Sa? Marsa. Dah, lah kowe iki ndi? Wonge ndi? Aku kondene. Oga-oga tak ngambung pae. Hati-hati lho, kuwi ngambungan lho iki. Gawang nyok. Iki kurang ngambung mek. Dilat Mas kuwi. Lah iya. Heeh, nyenteng didongakne. Yo. Apa iki wis gandongan elek, mundak elek wong ibu-ibu ngono. Aja ngerbareng. Ayo Gus. Lho kok nyapa piye to? Monggo ndonga. Ya ditungakne kok kono kenek. Heeh. Lek ngawiti piye lek ngawiti? Sulit, suwi. Iya piye badar? Mari asma sinten Gus? Danang. Mas Danang, Gus Danang. Gus Danang. Lha asmane mbake? Ora nyapa to takon-takon. Ya kok tak go mulih to kembar mayange lho. Halo. Ben ketularan. Nah, bentar rapi yo. Mbak Melda, love you. Oh, banter men. Piye dongane piye kagem Gus Danang pripun? Mugi-mugi Gus Danang muga-muga sakinah mawadah warohmah gendang dapat ngomongan nggih Gus. Amin. Muga-muga rezekine tambah kathah. Amin. Gendang nanggak Mas Rizki. Amin. Dadi Mas Rizki cok mawon. Eh, ya kan yang apa? Kau dengarin dengar nih wakai kau jaluk sana. Jelas ya Gus, ya loh. Iya toh. Gua bagus. Gua buatan orang gak sanggup. Lah becak aneh nyandi si sore emang. Yuk disinggah ke. Oh. Berarti rasanya yang bang deh. Nyicil. Memang yang perkenalan senengi mang kue. Mas Gus Danang, Pak Iru. Kowe kuwi lho. Kula kula nganu pesek. Pesek, heeh. Mengke kedel teng tratah Bontoro nggih. Pesek ora ana rogane. Omah omahmu prae andinge kombong mentok ya to? Ning ibu cangkring ngono. Lah iya kae. Nggih iki bapak-bapak ibu-ibu adik-adik sedaya mbok pilih liwat cangkring. Iki mampir ngendane I gandungan elek iki. Sampeyan balang Bu Arjo mampir to bandem lek cedhak aku nang dalan serengatine Bu. Pegawe aku nek serengat luru sampah lho Bu sing. Sing ngene iki lho Bu contone tak go mulih. Kayak sampah. Kayak rupamu kaya bekecap. Wah, matur suwun ya Mas yo. Juweru to iki, enggak gedelep. Wes Mas sauk yo. Yo lek menawa oleh. Nggih tuku aku wae yo to. Rene ngombe belas iki. Abrak-brakan iki, Gus. Ora isin-isinan, ora isin ngelak. Heeh, sampean sih Mas. Musik. Orang jalu kok ngomong renek. Iki to, Bu. Salah 2000 ya oleh lho. Ya potong bayaranmu 1000 engko. Sitak 1000. Sauter ngombang ngombe lancang men sapa ngakon kowe. Satu sik. Lah engko utang kowe ngombe salah.
Ayo satu sih. Ayo, ditanjake sitok-sitok le. Ayo, yo. Turok go soko-soko. Ditanjake apa nawet, cok. Tapek pateh puja banget. Oe o oe o oe o oe o e a o o ayo sitok sitok li ditanjake alon-alon cok grepet grepet patuh teng pokok slamet liat-liat maton ting kokok kacang gak haus kadipaten bagarangin sebat kadipaten kokorong oek menikot pateng pateng si ujok wanong oeo oeo oo ayo woi yo, hello. Piyet meh. Lawe kepan mundur wis jane iki. Tikus kebencet apa piye? Kepan nang ndi yo maju. Ayo, dibenane sing penak. Duh, iki piye to bocah iki? Ayo dibenerke. Oh, ayo Mbah, marono Mbah, piye numpake piye? Nyapa jarane kok nang gugur blasing. Nek yo ngejak parian ngocah iki. Ayo ngejak piye? Pindah sapa kuwi? Elen ndase nek dhuwur ya jaran mumet. Piye to cah iki? Lho, lha kuwi kok mukon ngepange piye iki? Ayo Mbah, gajal Mbah. Menika warok saking galek lho. Warok yo enek sing galek ya Mas. Iki duduk apa naraga iki? Lah kok dadak gedrik barang. Wae nyedak-nyedek apa kenal kowe iki? Nyedak kon buka wani urang kowe.
Lho. Piye? Ayo jak kenalan nek nani. Dejak kenalan. Asmane sinten, Mbak? Wi. Kuwi jenenge loro lho kuwi. Pun suantai mawon. Niki mangke dibarne jam 4 nggih subuh, Mas. Siap. Heeh. Nggih. Pokoke dikek buntut meh. Jak nomong, dijak kenalan namine sinten. Kenalan sing apik ngono nyedak-nyedek jane iki. Siapnya po? Cek campiran dok, dok. Cek setengah sewelas, cek sore. Soanta yang bah. Ayo. Aja. Asal to se. Turo grosok-grosok. Yo. Sakti Mandra Guna mejetake kadipaten Panaraga umuja teni kadipaten kene satruning gerakan kusumane Ayu Dewi Sanggo Langit ayo awas alon-alon yoco i nyuwun baik kangestu para adat pitra sami mugi Gusti paring pangayoman para putra-putra kang lagi kaya wajib turangga saka saka